Bangsat ngene tadi. Oleh borongan andem imeng. Gimana? Kentek kok gacor sekak wisane mluntir. Dibaca ning ngono. Iku rame omonge lho ya, Go. Siman karo Kentek iku rame omonge. Oh ya ra gelem maju. Gak. Lek adol omong rasa melok. Gak mau. Lah delok niki lingkungan kok jare lha nyari piye, Go. Lingkunganmu yo anjing. Jare kayak kesempatan itu wae ngomong jare. Tangane iki tiker mbok. Grup iki ya grup kaya. Arep bahagia ya bener disikne sing andem sih. Wayah bulan tuku kadang meterke. Kena tokok sing munggah. Berarti grup ini ya kaya di anu nek. Anu noman iki lho. Nek anu piradian, piradian sing gak lune teko.